Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tumbas jamu deh Mbak Yu. Jamu deh. Badan sehat, aku nyetir Mbak Yu, Mbak Yu sampai yang meriki pulau tumbasi. Tambah SME bakule jalan sembrono mas tapi kali bisa pintu mas kekasane beto piye ora tenang wae to wis kok kene aku silo mas ora percaya wis Asyik. Jamu ni tak berpulang, awak berian disayang. Bayu tambah malih capek ni puyang. Pengen nyanding bakule ujungnya ada mas rupanya ku orang jadu mas malah kaki ngorong bis pokoknya cesplem mantep jamu ampun aku udah tak mas ora naksir karo baku bule ujungnya ada mas pangrewasi imam kono mas bangkut itu kali apa sing dukani berani pentang mas cilegan sih aku masuk nge rasa kencur cur wangnya mangga manis kaya anggur yen kanggoku sing manis kuwi siramu opo tenan mas ngendi kamu yen kuwi mas aja seru-seru tenan kok yuk orang ngapusi ripun mas saya sama mereka maling ya enggak.
janji ditembasi terus lho, nggih. Oh, pasti to, Yu. Matur sembah nuwun. Amin.